Nah, saiki langsung nang kene iki oleh wastafel. Isu kena gawe cuci tangan utawa cuci muka wis atur dhewe nang kene yo. Iki langsung wis mrene. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, WC-ne nggih duduk, skrote ready, shower-e ready nggo dipasang no ojo kuwatir. Iki engko iso digawe ngene water heater nang ndukur kene sono salurane yo. Saiki langsung lanjut menggo sebagian kene iki. Iki lurus kene. Nah, iki nang gone kamar tidure wis koyo ngene iki modele yo. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki ono lalang maneh shadingan koyo ngene. Nah, iki engko iso pen gawe taman nang kene yo. Cara ngono tempat terbuka hijau. Ben apa? Ben penghijauan ngono yo. Saiki langsung lanjut memburi mrene. Nah, iki yo shadingan sisan. Nah, nang kene iki nggone tempat cara ngono dapur yo. Laundry room nang kene kene ono krane soalnya ndukure wis ditutupi. Ojo kuwatir. Nang kene iki iso gawe tempat masak utawa tempat apa cuci jemur, cara ngono tempat cuci pakaian tau apa. Saiki langsung tak jalan nang kene yo. Iki mangko oman ukurane 7 kali 12, hargane 675 juta. Untuk 10 lokasi, banding wis, mereka apa mereka mas jenka. Wis suwe nek kasih suwe, belum ngerti kok. Padahal nukur mas, lampu nih, wape.